langit. Bisakah kau turunkan uang dan wanita? Aku ingin kaya dan menikah. Loh, ya apa sih, Lur? Awakmu sing maru gak bayar moro mlayu iku ya. Sepurane aku, Lur. Ya wis, aku ya sepurone yo. Tak kira sampah kon mangko. Ngantem tak getno iku mang. Jangan begitu ya, lain kali. What the fuck? Man. Jelas blas. Oke lur, salam jumpa ambek channelku iki. Waduh nubrek. Pancet channelku TV Ting. Awak dhewe kate ngomong masalah outfit. Ah, iki ono arek. Lah iki arek turu, lur, dibuka lur. Mas. Sabar Mas, sabar. Jenenge kan sapa? Ipang. Lungguh kene sih, iki kayen. Kene lho, gitare cukup. Lungguh ambek ngopi kene. Lungguh yang enak. Kene lho, ngadep kene lho, Wah, yo, korek. Sik lur, santai lur. Jenenge sampean sapa? Ipang Blizer. Ipang Blizer. Blizer. Oh. Lur, awak dhewe iki kate ngomong masalah outfit. Oh, outfit iki enggak mangan mang dino iki ta. Tutup lur. Ku sopet lur. Oh, dadi apa outfit iku? Outfit iku ya sing regane pakaianmu sing kon gawe iku lur. Outfit iku. Jaket iki teko ndi, lur? Teko Singapura. Singapura. Lah kaos iki Hong Kong. Celana iki. Teko Oke. Kakek Zeus. Lah gitar iki teko ndi, lur? Malah iki istimewa teko kakek merah. Pirang B? 8 bemean. Waduh, istimewa, lur. Mantap ini. Sederhana tapi nyaman. Daripada mewah ujung-ujungnya utang. Oke lur, mantap kata-katae. Wis suwun aku yo. Timbalik aku Mario. Timbalik aku yo. Iya, lur. Apa maneh kok kate mbok kae kata-kata maneh lur. Tekan aso, lur. Esa, ngelak lah. Ono sewu lur. Oke lur, tak tinggal lur. Oke guys, iku mangko bahas masalah outfit-e wong gak jelas. Oke guys, sampean ketemu maneh. Ambek konten sing iku mau gak jelas. Seharum semerbak mewangi bunga melati, seputih sesuci rasa cintaku untukmu. Seandainya kau tahu isi dalam jiwa, tersiksa menahan hasrat yang tak tersampaikan.